为啥？我俩穿的，我俩那啥了。就这吧。Percuma tak berguna nek wis ana yang punya. Tony iko lho. Lek Tono. Iya. Lek Tono iko. Iko kan tentara. Pegawai ngono ya. Apa? Kan dipangkat, mana iku kan dipangkat. Dipangkat ya. Anak Tono iko kan kabur kanginan but gawe kadang ora. Iya ya, Pak, aku ya ngerti, aku lah ya isin ibaratnya nek duwe mantu koyo payemen ngono ku, aku nek digocek-gocekno mantu ngono ku jombang gak isi. Cok kapan iku? Pas karena. Ya tekan di mang. Tekan di mang. Yo aku yo kok doae. Ora ngono, Mas. Gowo apa, Mang? Gowo mantar siji ne, Pak. Gak enak aku. Ya dak ngerti gowo apa. Ngono kok mlaku kanggo motor setan. Nene lho. Mang mlaku kok Pak mosok gak yo tekan ado gak ngono. Heeh. Kok kan nek. Kok kan nek. Ana mang Pak motor. Gak. Aku engko nyepeda. Ngoten. Nek Pak motor iku. Wes. Ayo mon. Ayo mon. Iya ya. Sik le. Sik. Tolong jipokno omah e le. Hah? Omah jipok sik. Keadaan omah. Hop. Nene neng kok langsung neng bu. Neng bu langsung. Kok ngarep lu? Iya. Lah, kowe ning kono ya, pas ya, Nuk. Master ya. Neng ae. Supuli cangkemmu ora watok. Watok ora entok. Aku fokus ini salah ya, aku lah paimin lah. Paimin gue pokoknya nih fokus salah kan. Lo kok malah buat pindah? Apa ya mas? Sono. Lo bener kok ibu mau gue sih. Yang pesen lo lo. Lo pasti kan di tok nong nong ah. HP ini di tok. Yo digawur apa-apa dia ben. Wah, toh, wah, siap. Call KN Action. Bahas kok udah tak berumah lah. Gue itu ngono. Wah, kok ngono. Kok dugen. Ya itu pertama nih ngono ya. Iya. Lah mbak sarang ini, tapi lek Mas aku nek ora ngene ya ora iso ketemu kowe wong pe ngerti dhewe, Pak e mbek mak yo ngono. Kowe ngerti Mas? Aku lu mas dikerek kok sekarut di aku bacaran untuk metu iki mah aku ceritane mas mas tuku benar mbopo lu ya mas sangkoe kok enter kok enter kok enter mas tuku enter ojo ah ojo kok ojo ah yo ra ini gua sekarang ini apa alasan tuku mah tuku anu benang mbopo Gondomi otakku. Oh, ya, ya. Siap. Roll. Action. Ngono. Ya. Kowe iki lagi metu ae. Ngene lho.
Kiki mang lapor lah dek, dek wong aku ameh ngarit kok kaya kowe melu. Ngono. Sulah Mas. Terus gak ngerti ora lah Mas iki. Sing ngono tok, gak salah sing ngomong. Action. Yo, langsung yo. Kowe ngene lho. Sarah iki sedih. Kowe ku yo Mas iki merasa piye ngono. Iya, iya. Panas. Yo. Aku yang ini. Ya, ya. Eh? Perjuang no iki yo. Ngene sing sarang ngene. Aku seneng tok, Mas. Kowe ora pengen memperjuangkan cintane kene. Sing supaya direstui. Terus sing ngene. Aku cuma diajak dijogo, Mas. Temoni wong tuaku. Nek ketahuan aku. Tuh. Ya, aku ramun tur ki. Aku berusaha men. Yo roll action. Aku iki wong ora duwe dik. Emang apik kok iso. Tapi cintaku melebihi. Ora aku ora duwe harta. Tapi ora ono gunane harta. Tapi duwe ati sing iso nrimo kowe. Tapi gak ono. Tapi gak ono gunane duwe harta. Tapi aku di mano. Penonton setia. Tapi aku duwe tresno kanthi tulus ikhlas. Nganti tekan mati. Nganti tekan pati gua awakmu tok. Nganti tekan pati bariku kudus. Bariku demak. Roll action. Ya lho, aku iki dalmi dunyo. Dalmi dunyo. Tapi aku wis lho, sing tulus iki aku awakmu tok. Ora ono jane. Tapi nek iso suci ora iso gak anggawe ngono iki paham iki. Ono wae kok iki apa sih mau iki. Aku yo gak kuat Mas kok ngene iki terus Mas. Kat. Apa kene kawin lari Mas ngono? Aja, Dik. Iya, yeah.
Aku pengen kita direstui. Jupo iku wae, Jupo kembang. Ya. Kan ono lek hari ini ben ketok. Ben dia nek kesut barang nolun. Rupane ekspresine nggak apply ya. Wis lek, siap. Kenal gak ora ketok ndek nek ketok story. Bayani dia jare. Ya. Ekspresi. Iku lho.